Awan-awan mangan jengkrik. Wis. Kacau iki. Bingung iki sampean aku. Awan-awan mangan jaje ngapek gelas keliru cengkil. Kones. Tibane wis mencrek iki. Bojone mbopot 9 wulan sing lanang luyur ae. Diluk engkas jabang bayi wis lahar anu. Ngono-ngono iku salah peno dhewe. Awar-awar golek nang sepanjang wong munawar untune bokang. Loh. Iki lak pencar rek. Loh, jure-jure rek. Sawangane kok gak iso yo tak ladeni. Aduh. Kata wedan dia kan ya. Laju-lajuli kok iso tambah ngono. Lek ana kene lho Nak. Ya biasa. Lho iku kendang bonang terus poking bawang kabeh iku dicampur bareng. Tenono ya. Wes. Ini lho, arek-arek utang duit gak dikeki ya boleh ngene. Ora pisan. Nggo dikeki 2000 lak wakase setengah mati. Jula-juli kok rek, jula-juli. Lek tak posno jula-juli biasa terus dikidungi kok lho, ya. Ile enggak? Yo. Padha-padha ya. Tuku tongkol cuma loro kesake mentol isine mbakku. Pancen bener jawe bapak guru, ayo dikuku ate sregep sinau supaya dadi murid sing paling amajo. Nek wis mulai teko sekolah gak perlu ngeloyong sing tanpa sebab nek mulie sampai kliwat wayah gak iso bantu kerepotane wong tuwa sing ana mula kabeh kudu sing ngerti nek sekolah sing temen lan
wong tua sing kuat bandani kula nek sembrono bakal sangsara uripe dadi wong tuwa bandani anak cek ana sanguripno alam donya ojo sampe tumindak akhire jatono asmane wong ngesakno adekku nek eling riwayate mulung lalekno kewajibane sampai nyembranakno nek sekolahe sebab nuruti karepe dhewe jam 6 esuk budal jare ngampiri kancane wong tuwa dipamiti seneng ati duwe anak sregep mempeng sekolahe dadak nduk dalan mengko sapa no tuku sing rame dasar adekku areke ayu mlebu toko bareng kuyang oleh mlaku model kaya kesusu mula aksine kaya ana sing dituku dadak kepethuk arek lanang ganteng oleh ndelok sampe mendeleng arek lanang dilirik kok mengsem adikku tertarik jatuh cinta saka nyongkon arek lanang pancene aksi bare adikku terus dicideki arek lanang langsung ditakoni mas ape tidak endi sebab gawa kunci jarine ape Joko Mercy ngakune arek lanang jare dadi direksi adikku cintae tambah setengah amat
Durung suwe oleh omong-omongan dadak diparani bapak polisi arek lanang dicekel jare mari nyolong ayo memelo ayo ketun buri tak kakon ayo ayo cak biasa tadi sekolah sir-siran apa ya adikku dewe tapi berangkat aduh kok ayo berangkat ana sing ter-ter iki lho, kaya becak buntut iki. Nah, mulai ya. Tangan. Nanging unine bonang penerus pekeng genderan gampang kong kempul kenong lan kencang iku ngono arane tabuhan iki ngono kendeng jula-juli wong enake bareng dikitungi wong parlune ayem-ayem natu masih gak duwe gak ono sing ngerti jarene icula-culi dangdut isonggi pur wong wedok sing besengut blonjone kurang seweke katut bareng sing wedok eling sing lanang ditabuk karut ana sing ngarani cula-culi disco tak jogeti kok krasa entuk gak ngerti bro omati enteni pegawe tuku sebab tempat tidurku sik bayar separuh gak ngecap jamanku nom-noman sir-sir aku sak pirang-pirang kadek dudu anake wong sembarangan ngalor kidul sedan-sedanan tapi sing perlu iya gak heran iku ngono sedan silian opo maneh bareng aku kawinan Sri kawin 20.000 bojoku tajak urunan ijene opeo yupainten ketiban cendelo namung semanten kidungan kula tak jaluk dulur-dulur sing mirengno kidung aku ya gak usah kadeke nyinggung perasaan iki sipate guyon. Ya, ku salah paham Mas Moro aku wah wis susah awak dhewe sing susah ya. Anak-anak aku ngene mang sebab adikku dhewe. Saiki ya getun oleh tandur ndok omah. Sekolahno gak gelem kae meledek kae. Saiki awak ireng ya kapok kon mlungker iso kaya urang awak saiki. Siji karo aku ndalang saiki. Masih pelawak lek iso ndalang, ya lumayan. Nggo pelawake sepi ndalangi. Iya ndalangi sepi maca melian bayi ya. Kadang-kadang kate melok kendrunge wak kemis aku nang Blitar. Ayo ndalang belajar atau anggap aku muput iki wis ono lek sak wulane situk bae lek gak salah. Situk iku sumbangan iku. Duh kok boci, saiki wong andek-andek mesti ngene, Dik. Niki murah-murah mawon nggih kangge conto. Jange nggih kiwa tengen enten sing ngrasani. Niku terop mawon papat jange tapi nggih nanggap pentrung rasane. Ku kok mesti ngono iku heran aku. Oh guyon-guyon ta. Lho, halo. Ri. Waduh, Dah kon ya apa Ri? lawangmu tutupan ae lho nang nggonmu. Lho, aku mari latihan, Mang. Terus metu ya ngelipur pamikiran, Mang. Latihan?
latihan. Olahraga ta? Olah apa? Lah latihan apa? Latihan sekarat. Jok guyon ta? Lah ya apa meneng-meneng jejek kepiak gerutuk-gerutuk. Lah tak eling wong edan aku ning jero omahe. Oh, latihan dalang. Ya apa lah tanggapane wis kok bengi adakno. Dadi walian bengi terus meni. Biasanya lah awan dhisik bengi dhisik ae. Iya. Kok bengi terus meni awan. Ya ya. Pokoke kan elek wong kepengin dadi dalang. Cuma kon iki nek latihan lawangmu aja kon tutup lho. Lho lah lek Dibuka supaya akeh wong nonton. Dadi iso nambah spirit. Nyambut gawe ngene. aku nonton arek cilik iki kene gak kenekan, nonton mlebu-mlebu wayang ilang, aku torok lan. Iku wayang cilik ya takno. Dadi kon iki dalang temen. Lho yo apa tangga aku. Tangga aku iku. Tangga kaku. Oke. Tangga aku ri kon tak critakno mesti roh kon engko tak critani. Tak critakno ono ya. Mau tak critani roh gak tak critani gak roh kon. Oh, wis cerita. Wis yo mek situk iku bengi tok iki. Oh. Aku cerita sih kepethuk kon, kok teko kulon. Loh, nang Jawa Tengah kursus. Kursusan? Oh, aku sekolah nang Pak Anom Suroto, Pak Narto Sabdo. Oh, iku rono aku. Pengalaman ya. Iya rono wis. Terus cerita sih kepethuk nok porong. Lho, nang Pak Woto nang Sleman. Nang Pangkat. Oh, kono kandhaan. Kang Panjer atano iku kursus wetanan, lek ngulon niku kulonan. Jawa Timuran. Timuran. Terus inginane jemuahe kepethuk nok rumah sakit kene. Wis simpang ah. Iya. Oh, iku kursus mbek wong loro ri. Kon iku lapor dalang nang simpang iku. Dalangmu cek mahire lho. Lho, Kok sebab kursusi wong mati bareng loro bareng. rono iku berobat. Oh, berobat. Kakean melek kesehatan terganggu. Iya terganggu. Dadi kon iki dalang. Oh, wetanan kulonan, ngidulan ngaloran mendhuwur. Wis tekan. Dalang kok gak karon panggonamu sih lho. Tapi- ngalor ngidul mendukur barang. Ceritane pakem lah aku. Oh, Pakem tek lho ya. pakem. Pakem. Pakem wis- keluak iki lho keluak. Pakem Pakem iku- nurut pakem. Duduk carangan ri. Oh, Di ono iya. bukune. Bukune ya. Kon mung rono mbliyur ndelok bukune ri. Ya apa? Wong buku ndok omah bukuku ono 200. 200 iki kabeh gak ono sing tak belajari belas. Ya tak delok tok. Gak kon pelajari, kon pamerno dok. Gak kober. Si aku takon, apa sih istilah dalang? Dalang ya nyeritakno barang sing kuno. Barang biyen. Duduk kadal Malang lho ya. Termasuk udal-udal lan piwulang. Iya, barang sing wis kependem-pendem iku diceritakno maneh. Kita barang sing hilang. Iya, sebelum Masehi. Sebelum Masehi. Iya. Terus ya apa, Dok? Takon apa, kan? Terus apa sebabnya sih wong dalang kok mesti ngedep kelir, lampu terus gedebok? Niku no artine. Iya, artinya ero kan? Kelir iku ge jagate wayang. Lah, iki lampu. Lah lek lampu iku blencong, iku minangka sengenge cara anu ya. Mm-mm. Awan barang ngene kadang-kadang. Iki madangi ri. Wong niku kok Iya. bingungno dalang kok ni. Lah, gedebok. Nah, ketepok iku kanggo bumine wayang, utawa pelisir kanggo langite wayang. Termasuk keblat ya. Iya, ketepok iku gawe mancik wayang yo. Mancik wayang? Iya. Lah upamane kan ana gedebok ngono ya apa? Ketepok kan. Kan. Ya damen yo kena diwul-wul ri. Oh, damen duwel wayange dicepno kono. Iya, tapi kuatir. Lah anakmu nonton diodol-odol anakmu teko mburi. Lah iya. Wajud desa kan ketepok iku desa ya apa? Lah upamane saiki senajan gak diodol-odol anakku ya. Ya kena ae. Zaman-zaman pembangunan. Iya. Sawake sing digawe pembangunan. Iya. Terus kan ono damen. Kan Terus damen. wayange dicepno apa? Gampang gegere anakmu dikurepno ya. Dincepno nduk kono ya. Kan iki iso ndalan tak gak iso lho. Bu aja yo iso ri. Takno. Sih, nek pancen kok ndalang iku sakjane ndalang iku gawe lakon apa sih sing paling iku? Sing angel ku nggih lakon sing durung weruh ri. Iya. Lakon sing durung. Kon iku. Kon niku Lakon durung berarti lakon durung dadi. sing angel ku Brontoyuda. Oh, Brontoyuda. Lah gak ndelok pakeme angel ri, gak kenek sak anake dhewe. Terus ana maneh sing iku, Apa? apa ngurat kala. Oh, iku kanggo anu dalam pengruatan iso aku. Bathara kala ya. Ya kanggo ngruwat iku. Oh, Bathara kala iku panggonan nang ndi? Bangunane ana kayangan. Oh. Ngono lho. Lah apa sebabnya kok ngudu nang mercopote? Sebab goleki panganane. Oh, nada tolo mongso. Iya, akeh panganane ri. Lah apa tada tolo mongsone iku? Nomor 1 ya, Bathara kala. arek sing diancat-ancitno iku. Anu, diajak-ajak telak kocak lan kok. Arek situ iku lho, Antang-anting. lek gak dirut panganan Bathara Kala. Heeh. Ya, gentono gendini. Nek gak diruat. Panganan Bathara Kala. Iya, terus Terus wong ngadang dandangi rubuh. nek gak diruat. Panganan Bathara Kala. Wakeh ri, tak critakno lek 12 taun ae gak mari ri. Oh, ya iku tada tolo mongsone ya. Iya. Upama saiki jaman wis maju. Iya. Kan apa iku pawon terus gawe kompor, kabeh wis diruat.
Terus Bathara Kala mangan apa? Kabeh gak ono blas ngono. Gak ono blas. Gampang ri. Mangan apa? Cara kala mangan janggelan. Iki Bathara Kala apa mau janggelan iki? Kene wong kene dalang durung patek bangkit kok takoni iku mang jawab aku nggo cocok mbok enggak ri wis pokoke. Pakai salah lho. Tapi lah oleh adek-adekan macam ngene. Si aku takon lho. Iya. Ayo wayang apa sih nek pancen dalang lho? Sing gak tahu perang. Ayo. Wayang gak tahu perang. Oh yo sang sang yang menang. Oh gak iso jek perang nek tepake lakoni diperangno mesti. Dewa Ruci. Oh perang Jian. Apa ri? Kon gak ero. Karo. Wayang sing gak tahu perang wayang opname. Kon gak tahu disuntik kuda ya. Wala apa wayang opname, wayang rusak iku ta. Ayo, wayang apa sih jenenge mingkem? Oh ya sekutrem. Nah, lah, Sekutrem. terus apa maneh? Ya iku tok ae. Lho, kan iku wis kan terbatas ki apa lu mikir iki? Mosok ono maneh. Ana Apa ae sih? Coba? Skutrem, Iya. Mantala Mariem. Iya, Terus? Janaka Nom. Gadut Kaca Nom. Pronto senem. Yupainem. Are njaluk dibekem ya tani. Wah, wis kon kuwi kon malah rusak ae. Wis kaet ya apa duwe panjake kurang lho ya. Wis tak lantarno nang Munawar. Menawar. Oh, cek kuwatir. Lho lagi. Lho. Kon iki panjake. Iki apa? Kok lagi manjak gak iso lek mangan doyan iki arek. Semanjak sapa kon ngono ngomong Kon ngono. saiki malik gagang, lak dadu. Dadu. Malik pantat kon saiki. Blakrak. Duwe sing teko ati lho, War. Ya matur kasuwun. Eh? Ya matur nuwun. Lho, perasaan kok tak perseni ngono ta? Lah rumah sangu ya. Kok matur kasus iku mono panger teko Kartolo. Oh, Manjak war. Manjak kon. manjak. Iya. Sing iso manjak sapa? Jadi kon iso biyen iku. Sampel lah. Nek manjak gak iso nek nyitak boto. Lah gawe gede guling iso. Iki omong malak-malik. Ri kon gak kleru ngekek dhuwit wong ri. Bener iki biyen iku sanggup jare iso manjak wetanan, kulonan, Jawa Baratan, Jawa Timuran. Iso ta? Njabani jagatan, Kon iki iso tak Iso ta gak iso? ndukur langitan. Lho. Iso iso. Si wetanan lho ya. Wetanan. Jaluk wetanan lho Iki Surabayaan. ngopo sih wetanan? Kaya Pak Woto Sleman lho. Ayo. Iso. Ayo mulai apa wayang iku wetanan iku? No, no. Iso. Wetanan sik. Wis melisi kabeh riri. Wetanan sik. Wetanan. Iso. Terus sampe ngaco Kulonan yo iso. tanggap aku lho. Temenan. Ya apa wetanan iku mulai? No. Ono Iya. ngomong terus. Ri tanyamu deh, tanyamu deh. Kon Si Jawa ya, Pak. goblokmu wis teko. Mulai umur seminggu bae kon iki. Pak, Ayo tangan. Ngene lho. To lo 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 le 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 lo. Nah, iya. Lo le Iya. lo to lo le le la lo le la lo le lo lo. Lo le lo. Iya, iya. Le ta lo le lo da lo le lo le la lo ne na tu pa Nah, te lo le ta lo la lo te lo le la lo. ri kon kungku nduk blumbang kon ari. Lah apa? Lah ya apa kate anak titik lho rek. Wah, wis ngene war tak. Ayat 10 rungok-rungokno ya. Dinok dinok nali nona noni nona noni nona nona ni na nono nona neng net net noni net noni net nona noni noni ne na noni noni ne na nona ne na nona nona noni ne na nona tete lole aduh. Boleh kata tete lole bisa nih. Perang. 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 Datong, iya. Dun. Wah, wis munawar iki adakno. Lah ya apa sing genang ngono rek, wis. Lah nek kon ya apa nek perang Bisa. Jawa Timuran. Gak iso ta? Kon lho. Gak iso maneh ngene lho. Kok iso ya apa sing aku gak iso. Oh, Nah, tak dedet lo le lo nah dupat te lo le ta lo la lo te lo le la lo la Sapari. Kon durung tau mangan tunggai sepatu. engko ndek gak iso ngelono kancane ngono niku. Ngerti ditulis. Lah kon lho. Ngene ae engko jejerane nggih lek gak Gondokusumo ya Wis aturen. lek gak Gondokusumo ya Surabaya ngono utawa Gedhok ya. iya Golek Gedhok kanu ya wis jarane ae kon mlebu rono ya.
Kone gedhok kok. Mesti sancek rusak, dalange mesti sancek rusak. Wah, dakno. Nah, engko gampang ya. Engko kotak gawakno. Siapa? Kotak wayang kan. Oh, bulok ajate. Aku iki Heeh. dikon nggawa kotak. Iya. Kowe ana wong loro tak pilih mati lho aku. Salah kon lho, wong padonku iki padon manjak kon gawa kotak. Ya sing bayar lah aku ta, Rek. Lho, ya mos ya. Gawon. Rane we. Mah, Gelem ta, Kak? kon nari. Moh, Gelem ta, Kak? moh. Kabeh gak gelem. Mah, Wis tak kone dhewe rek. Waktu yo apa rek oleh banyak luru kok mokong kabeh ngene. Paling-paling mbek sandingan games iki engko. Seketara lho, iki lho jelas e. Nggawa taplek meja ya. Engko mesti lek gak nggo klopo ya beras. Aku lah kuatir munawat. Apa? Menara wis tuwa ta. Iya. Dadak manjak nggawa bantal iki kena apa? Coba. Mosok ngempul bareng layan jange. iku ngono udun. Wah arek iki. Engko bagian njupukno wayang bareng ya. Tulungen ya. Wah wong aku butuh Arjuna njupukno. Butuh Anoman. Ya. Butuh Pecok. Napa dalang butuh pecok? Lho kae Gimacok drijimu iku. Raksekso. Ora sekso. Ya. Tak cukupno. Ojo sampe kacu lho ya. Golek kurang gendere ya gendera. Gak iso sih, ya. Wong menawar lek kan upama kempule pedhot ngono ya, menawar gekno tak dadane tampari ae wis, ya aja oleh nabu ya. Tampari kempul ae ya. Gojek ya. Yo gak ya digantung menawar lho digantung. Iya, Pak. Iya, Pak. Ditenono nek ana wong melintir ya aku. Lah kon manjak tapi iso ya, War ya. Iso wis. Temen iso ya. Kabeh sarwa belajar. Lah ngono engko arek-arek jan bareng dhisik ya. Aku tak ngambil kotak. Iya. Youtube terapi. Kendaraane apa lho kendaraane? Iya. Gampang kok. Bis kotak, bis kotak. Wis wedhus iki. Mabur ae. Wis kon Pasal lho. wis ngene mlaku dhewe entek pira engko tak ganteni ya. Ya. Ya bari kon mlaku dhewe-dhewe teko terap terus beber kaosan terus depok. Lho, pokoke lah oleh ijel lah. Wis tak bodoh dhisik kan. Pokoknya kalkulasine entek pira. Ya, Bang. Kalkulasine. Ya. Iya iya. Utawa kok ngene rek tebasane mari wis. Sono ka oleh adang kok adang dhewe ya engko kompor bareng. Wis ta. Kon iki dalang ta budal kemah. Lha diagak engko yo kok rugi utawa bathi lek bathi ya adang dhewe lek rugi ya diserang digawe ngono. Bari nek agake bati yo diterusno, tanggapan nek rugi ayo balik dalan. Iki co sepurane tarep cilik ya. Wis sing mburi ae engko tambah tak cilikno maneh ya. Ya laris nang. Wis lek ngono budal dhisik arek-arek jan aku tak Iya. ya buka tak iya. Iya iya. Heeh. Ayo, Pak. Ayo, Ri. Ayo. Ayo. Apa? Ya apa bapak kabeh ta? Sandingan ta? Iya ya sembarang apa anane awak dhewe jangan digawe. Wis tak popokno kabeh. Temen Ya wis, komplit kabeh. sono sing kurang. Apa-apakane wis. Wis. Lah sampean gawe undangan wingi piro? Nah, undangan ya piro undangan cukup sak kanca dhewe gak akeh awak dhewe. Piro? 1 juta. Wah. Engko niku wong undangan kate sak piro Lah maneh. tutuk Kalimantan kono le undangi. Ngawur ae. Iki ngene, awak dhewe kare nunggu putus teko ni dalang kae. Dalang sapa sih? Alah iku Kartolo. Wis seru sampean. Ya wis. Mangga. Iki ta. Kula. Lho, sampean. Nggih. Sampean sinten? Dalange. Oh, Oh sampean iki dalang. ta dalang Kartolo iki. Sampean pun supe kali kula. Lho, rumiyin niku nggih, nak supene nggih mboten supe, Dik. Nggih. Rumiyin nak kula waktu mriku niku alit niku tiange. Ganteng ngoten. Nggih, Nggih, kok kumis. sampean tepak ing mriku niku tanggal 6. Oh, ngoten ta. Oh iso malah-malih, Cak. Arek Iya. niki tanggal tuwa, nggih delokane malih tuwek ngene. Oh, nggih nggih. Nah, setunggal niki. Niki Kula sinden. sindene kula. Gak keliru ta? Sinden kok ngene sih? Sinden iku. Ya nuwun sewu mawon nggih. Dik Kartolo. Sinden niku umum nak estri sih sinden niku. Oh, nggih. Napa Kok jaler? Lho, Modern. sing penting kangge suarane ya. Oh, Enak sih suarane. suara sampean. Lho, wonten nih. Eh, Sampeyan sarang, cobi. sarang. Lere. Lho. Dek. Oh, gak iso tak kene to. Kok eling mau ngantuk sih? Mama.
Mboten nyacak, Dik, suara sampean. Pun. Lho. Kata sampean niki leres nggih? Jalange. Sing penting nek empun wayange tanggep papakane sindene enak-enak. Oh, ngoten. Ini bapak kenapa? Lho, Papakane bapak kenapa? papakane biasa niku lho. Hansip itu. Ah, Wah. kok hansip. Apa, Niku lho, jajan pasar. Nggih. Tumpeng siji kali pitik mali tikus. Loh. Kok tekus? Lintu. Ya sapari rek. Ya Lah napa Napa? papakane? jajan pasar, Nggih. tumpeng, Nggih. panggang ayam, pitik, putih, terubus. Sampe niki apa sih ya? Lintu ngeten lho papakane Ya, niku apa, ya, nggih. ya. Napa niku sampean tahu? Jajan pasar. Jajan pasar, tumpeng, pitik, putih, pelus. Sampe niku keliru apa sih? pisan, Cak. Lah ya apa sih, Dik? Jajan pasar, tumpeng, panggang iya. ayam, pitik, putih, molo. Dinah. Wah. Sampai peling-peling aku. Sapa tiba? Nggih, Pun. Wis Pun, Dik. simpan Mang, Dik. Wis lho mburi. Iya, wis. Pun Siap-siap ya? Empon. Nggih, Pun. Mangan sih. Dun sewu lho nggih. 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 Kula mangan pun kali dirasa-rasani. Nggih, pun ada sukan-sukan. Lho ini lho, Dek, dapat dewe iki sembarang ini wis cuma enak sih. Iya. Kok kari wayangane. Tolong Pak. Lho, Lho, iki apa lho. maneh? Iki apa iki? Ketiban sampean. Gusti, sampeyan malah napa sampeyan iki? Dono iki lho, dono. Lho, Duk, dono apa iki? Lho kotake. Niki lho, pun. Ngono. Napa? Kotak abot. Napa, Dek? Lho. Bayarane. Iki Bayaran? sing ngusungi Oh, sing isi kotak ini kotak wayang nggih. Sama niku mbon tau semaput nggih. Bayarane pinten? Wah, sampe ngawur lek ndamel sewek ngeten iki nggih. Terus udengan beto keris. nggih. Napa niku? Niki dalang lho. Lho lak dalange Kartolo ta? Sampe lali ta? Kan apa sih enggak tahu pun dugi kok. Lho, ngeten dalang mriki ta, Pak? Pun. Kali sasi Kali malah kali sinden. Sopo iki? Tiange Dungu. Dungu. Nggih. Ireng. Lemu nggih. Ireng. Sing situ sindene wedok apa lanang? Lanang. Daler. Bogang. Heh? Bogang. Lanang bogang. Golongane arek iku. Sani Kenapa? sani teng pundi? Lah niku Lah, niku. napa do papakane niku? Panggang ayam dipapak kali arek. Nggih, mangayam Nggih, niku. Pun. Aduh, kauman temen rek aku kira. Napa sih? Sik kene mriki sik. Lho, Ya sih sampean mriki. Masane golongane blorong iki. wecoh, ecoh. Enak ari. Enak war. Hebat. Bojomu mah gak adang ya? Iwak pitruk, Wak pitruk. gareng. Petik. Nah, iya temenan. Bojomu gak adang ta? Kun Iku ngono bagane dalange kok tenggake lho karepmu dhewe. Lah aku mangan apa aku kok? Wah, wis tak kano taplak teko marek adakno. Buntel Sing lagi. bener niki yang apa sih sing Apa pundi sih niki, dalange? Kulo dalange. Niki sapari ning Munawar Lah panjake. niku aku sampean sih Sinten kalau. sing aku niki sinten? Wah, aku sampean ngoten lho, Dik. Niki dalange Kartolo kula panjate. Takno Ah, kulo pradongga. Iki sinten? Nggih. Kena awak pitike apa ri? Halo, Dek. Entek wis. Entek. Tapi gak ono iku ya tapi apa? tak ngangai. Segone ya akeh. Lah kari sak lepek. Gone sak lepek. Iwake sing dintek. Niki ana apa iwake niki? Ini dhewe ya. Ya apa? Sampean nang warung, tukokno iwak rujak rujak iki pokoke ana wis. Ini rujak mari. Nggih. Wis ta, Pak. Sampean tumun dalange wak rujak iki. Sing akeh jambu mentene cek watu cek urung dalang. Wis ngene mari, Cak. Ya apa? Nang petik wis gak ono rujak gak gelem. Wis dolenane anake mari pitik-pitikan. Oh iya, nggih. Nggih. Dek, enten Pitik-pitikan. Niku ah. Nggih. Kapan sampean njok-njokan? Wah, blakrak pun wis gak mangan, mutung. Lho, pori ngoten ta. Mar panjake ngombe dadi siji ambek arek bon-bonan iku, ya. Iku arek jupukan kabeh iki, ya. Dimulai ta. Ya, ya. Oh, tete lole ngono kon iki. Wah, Apa niki? Kula niki iki jam 4 kok wayangan ya nopo? ngeten lho, Dik. Nggih, kula niki sak temen ujar. Dados titik kata niku sampean ujari naga kula niki dinten niki kerangan sak gebyakan, kerangan rong Oh. gebyakan, kerangan telung gebyakan. Awan iki ya. Nggih. Iki kan bengi dilengkapi nggih. Mungkin bengi sampean lengkapi. Sanane ya. Wis aja ada nyindir lho, engko tambah ngrusak gending Kula lho niki iki. niki ujar ah. Oh, nggih. Kuwatir lo sing wedok mang nek roh suaraku sakal kademen. Wah, sam niki. Ana gerju. Oh. Weh. Oh, Gampang pun sampe dalang ket Pun, masalah sampean petik. mulai pun. pokoke sandingane kudu enten pitike. Ya Nggih, wis pun. petik. Pun gede-gede nggih ndase mau sak gegem nggih. Sama niki. Lho, ndase sak gegem lu awake sak piro? Wis sembuh kono sing penting lak ngira-ngirakno wong wedok no omah ta. Cilik pokoke bangkok. Wetanan ya, wetanan. Betan.
Padha suaraku enak ya. Iya. Cerita buta Makunoloyo Makunoloyo Kang duweni ucap loro sambodra biar panjang rata-rata pengonra ino wancinyo sang surya madangi jagat raya Puntene wak nggih. Wayange kari. Lho, sampeyan iki lho, sampeyan iki? Sampeyan iki dalang ta? Dadi dalang sampeyan iki. Sampeyan pun ngoten lho nggih, kula duwe gawe niki bondo lho nggih. Lah esuk wau kula PP nggih, bareng udan sing nglebetaken anak kula niki sanes kothake wayang. Nah, kok napa? Kothake tukang. Yen Kon no, peno pager to lho, Eh? kon peno pager. Iya. Oh, udan wong cete luntur dadi cecek iki. Kula sakniki mboten trima lho, Dik. Ya Pokoke apa? kula nedhi sakniki pokoke main, wonten wayang. Kok wayangan nggih. Nggih. Kira nggih bengi kula lengkapi. Ngoten ta? Kula ganti wayang wong. Lho, ganti wayang wong mawon. Rame. Oh, nggih nggih, Pun. Kan? Terserah iki sampean lho, Pun. Ri dadi wayang, Dik. Dadi wayang. Aku dadi wayang. Heeh. Kok ya molo. Apa? Lho, wayang iki lak gepeng-gepeng ta. Nah, kon kok diselepno lek iso gepeng hari. Prasamu kon delok iki koyo pari PB5 ngono ta. Kon tak dadekno Arjuna. Oh, Arjuna. Ganteng wis golek buka kasanane jero. iya. Iya. Sampeyan gak ada anu, gedang-gedang mentah. Nggih, Pun nenten. Eling kok itu dinget. Kangge napa? Lho, gawe koral. Wah, ngare. Wan, Wais. kono tak dadekno dupa. Ya Dupa ya. oh, sing mlebu alas iki lho. Buta. Oh, buta, ya. Nggih, buta niku lho. Kok rungokno ceritane macak sing kaya buta sebab penonton kadung akeh sing iso mantes. Aku sadar juru ini macak buta. Temenan. Iki lho gak ada untu-untuan nika lho. Nen? Untu-untuan kan. Untune garu ono. Rambut ngenten rambut-rambutan. Pun sakniki kulonan lah sakniki lakone napa? Nah, ngeten Nggih. mawon. Kula sakniki nedhi lakon nggih mergo niku ujar. Nggih. Pun Pak Sakerah mawon. Wong iki rek. Coba sakera, Cak. Napa? Sing ruame, sing model saiki Ya iki sampeyan harus lho. njaluk cerita wis apa? Iya, masa kini beranak dalam kubur. Ah, Pun cocok, Pun. Nggih, Pun niki mau, Dek, Pun. Tau nang sumber porong kabeh. Mosok wong gak ro seni ya ngene iki lho. Niku lakone ludruk. Sing pundi? Sing beranak dalam kubur. Nah, sing Pak Sakerah wae. Niki padha mawon. Oh. Niki lho anu napa? Napa? Ilang layang kali maksud. Oh, ilang. Kenangan. Wah, kelangan, Dek. Wow, mboten ora napa niku lho. Wah, mboten enten ngoten. Pokoke sing penting lak rame. Oh, ngoten nggih, Pun. Sampai bingung karo wayang kari aku. Kulonan. Sang saya dalu warara sapir kang lintang kumedhap. Desonya wancinya tengah wengi lumrang gandaning puspita. Oh karyananing putyanira. Sang tweca warong grengeng lir suarane matu prata anungsong sarine kembang blangkemen wae menika wawarnani pipari pasewakan agung ing negari Ngamarta sinten to ingkang jumenenata Bambang Wijakangka Darma Kusuma ya Kuntadewa dasar tugung Binathara berbudi bawaleksana pambeke para marta saking sapare sang nata aja cacak negaran dijaluk ora diwenaki yen perlu nyawane diulungake sebab
Sang Nata kedunungan getih putih titisane Ratu Rogastina Subalinata. Waduh enak ya. Dik, Enak. nggih, nggih cocok, Dik. Cocok nggih. Nggih, pun. Leres niku. Mbok ditakoni wong keliru nggih kula. Nggih, nggih, mboten. Nalika semanten krawon Yen dalang pun juga, Dik. lho, kowe sintas mawon tapi nggih rada lumayan timbang liya-liyan. Nggih, nggih. Nalika semanten Nah, sekolahan pun sambil biyen. Sekolah dalang niku. nggih belajar nggih kursus nggih kadang-kadang delok niku asale. Nalika Nalika ngeten iki. Lho? Kayak ngeten iki yen apa carane? Oh nggih kudu tumbas bukune, mboten ngawur. Kok tak petel temen tak takon. Nggih, pun sampean terusaken, pun. Kau bingung ngene iki. Nalika semanten krawon Alendra Ndrawati Bathara Kresna saperlu ngrembak bab ilang-ilayang Kalimasada ingkang dipun utus ngelati lho sampe utus kadang. Lah sampean napa mboten kok gugur kok sampean sapa karepe dhewe? Ana apa sampean nyenggoli bokong kula niki? Kuwatir. Ingkang dipun utus ngelati panenge Pandhawa Arjuna Permadiya Janaka ingkang medal saking pasewakan Raden Dananjaya kairing Kilurah Badranaya. Ayo Ri. Ngomong ori. Lho, Lah metumu kok kaya wong kaliren ngono sih. lah aku iki ngomong apa lho? Lho ya apa iki kon gak ngrung critane dalam. Abot ngembun dawe Koko Prabu kon iku dikon golek. Ayo Ri. Ngomong ori. Lho, Lah metumu kok kaya wong kaliren ngono sih. lah aku iki ngomong apa lho? Lho ya apa iki kon gak ngrung critane dalam. Abot ngembun dawe Koko Prabu kon iku dikon goleki layang Kalimasada sing Lah mau gak kon tedih iku. kadung bingung adakno. Terus. Iya abot Kok tak manje? 自分の想像を書き残すって少し子供っぽいかな。 Pancen pirang-pirang dino iki aku sedih pamikir aku. nglembren ri omong ngawuri. Sebab aku ngembun dawe Darmo Kandul. Lho kok Darmo Kandul. Darmo Kusumo. Darmo? Darmo Kusumo. Darmo Kasumo. Pirang-pirang dino iki negaraku kelangan buku Siti. Oh kelangan jimat Kalimasada. Kelangan jimat Kalimasada. Iki aku ora ana pembantu sawijining yaiku saka sanak kadangku. Aku coba njaluk bantuan Kakang Semar. Sopo Semar ri? Waduh wayange cumpun ana Semar. Golekno ku lho sapa sing nganggo. Pak, kula nyambut sampean di rumah nggih. Apa, Dek? Damel jangkep ini lho nggih bayarane sampean sudah titik. Kok sampeyan niku wong kula ning nggon saged. Kok Dados wayang ngatano. mboten kacu. Dados napa kula niki? Semar. Diluk mawon. Dilu ah. Dilu. Tapi ngin manten nggih pun lho nggih. Takono Kakang Semar. Tak jaluk keringetmu sak tetes. Bregegek ubek-ubek rong dulitan. Sak duliso. Ojo wedi kangelan dina iki kon tak jak benakno genteng. ngawur e. Ndara, Tak jak goleki jimat Kalimasada. ndara. Ro, Ya, ndara. ngono apa Kakang Semar? Enten perlu napa ndara? Ayo tutno aku sak Teng lagu. pundi ndara? Yai Roro Sembodra. Sopo Sembodra niki? Lho, Kok cakoni ngamuk ari. golekno wong liya-liya kono lho. Ah wis katut. Anu, Yek,
bojo sampean kula sini dhewe. Lho ya napa sih Dek sampean iki, Dek? Damel sembodro dhewe Mak sih lama kata-kata sampean kula mawon pun. sik mboten kaju dhewe mawon. Iki lho ah. Jadi Nggih, napa? Pun. Sembodro. Ya kan dadekno sembodro. Apa Dik. nih alusan ini? Nggih. Yayi loro sembodro. Wonten menapa Kakang Mas? Wong ayu kenok debeleng. Aduh cek ayune Hop hop ini hop. cek aluse. Hop hop hop. Kakang Semar, sabar Kakang Semar. Den, kula mboten larang Den, rakyat kula sampean damel bojo. Yayi, coba aku pangkundil wae. Hop hop, pun Dek, pun mboten ada sembot niki Mas bojo kula niki. Kakang Semar. Mboten sabar. kangen pun. Ya apa sih? Urung tanggapan sida tawuran iki ori. Kaya Dek, pun. wis kon gak ada mata aji sindakep. Wah, betake Aku kitingen Semar. wis gak ada Semar kok. Tak semare. Semar. Sedakep ya, sedakep. Sindakep aji. Bumi gonjang kanjeng langit gelap-gelap. Bergincang ing aris. Bisa gawe gandrung. Satoyo katulu. Ya mae katon baliwur. Wauta lampahipun sang risang Dananjaya saya manengah mlebet sapadyaning wana dasar lanangi jagat mustikane alam kang kedunungan lenga jaeng katon para cimbri prayangan ilulu banaspati gendro dadakan kleng-klek balung tandak lan warudoyong bunyi sirek padha sumingkir lan padha lalo kanca padha sumingkira iki ana gandha arum sumrebet wangi nyata nek iki gandane lenga jaeng katon pratandha nek ana satria tedhak rembesi madu andana ware ayo ojo cacak kesenggol manungsane najan ngidayang-ayang bakal lebur tanpa dadi sumingkir kocap kacarita wonten salah satunggal raseksa mambet gandane lenga jaeng katon guru-guru saking bingai godhong mengkur den lumaken godhong lumah den kurpaken saking girange watu sak gerdu diuncalaken dhateng antariksa katampanan mustaka ajur dadi sawala-walang tingkah sang raksasa lir kadya jangkrik iki lho. Ri dadi apa ri kan? Aku tadi Arjuna. Aku dadekno bauta. Kerundingan sih rek. Iya. Waduh lah, iki lak padha karo ya takono gak Lah iki dadi apa nawre wong buta gak kenal. kok koyo wong mabuk ngono. Takono gak kenal. Gak Tejo Sulaksono ngono lho. Dek, ingin apa Dek? Dek. Butone niki butone. Pancen iki ngoten. Ngoten ta Sampeyan pun butone. melok-melok ta. Wong kula niku di wong ini. Mboten mung butone mantun keloken korean. Oh, nggih. Takon. Tejo Sulaksono. Amu dalma manungsa kowe sapa kang dadi aranmu wong bagus? Wah. Buta kala Rek, wis ngiringi to banjir mari rek. Kok kata buta galak. Enggak. Buta tetanya atau buta begal ngono lho. Aku ngomong buta-buta wong ditabuhi. Panjake kabeh yo melok gak kena takno. Oke, jadi ini adalah Huawei MatePad Air, tablet yang kata Huawei ini bisa dijadikan sebagai pengganti laptop karena di dalam Buta, aku melok takon awakmu. Kon buta alasan apa buta kampungan? Yen ora hidup marang jeneng sira. Aku raksasa.
Sing jaga alas kene. Sing jaga alas. Opo kon kepingin? Ayo tak jak nontok tenang terminal. Kono dok kumolancang ngomong sosok. Oh, Nek kon jaga alas kene piro regane pring petum situ. Tetep bakul usuk Arjuna kon niku. Iki. dalem menungso Gelem tawur geger. wektu dina iki. Hmm. Ayo, bali. Aku gelem bali wis katon sirahku gemblondong. Ayo kon. Tanda sepetake buntol sumur tadi banyu. Sing hati-hati den prayitno leno ilang dompetmu. Ya apa butuh kok ngamuk gak Aku karuan. boleh dhisik. Dadah, pun piring-piring pecah sedanten iki. Wong aku diculuk Ya munawan. napa dengar karo sampean iki? Aduh butuh gendeng temen rek. Lah apa sing digawe dijejeki? Ya napa sampean iki? Sampeyan diapaken? Walaju, gulung-gulungaken suwaduki. Lah bojo sampean mau pundi? Niku ki. Gelungan kula brodol Yo, kenapa? Lah wong dalane ya dijejeki ya dano. Lho war-war. Wadah dah, butone mang ya iku lho. Ya napa, Dek? Makane ngamuk sama mripate gak ketok apa-apa iku mang. Apa? Kanjingan angkara murka. Wah, lah ya no. Wis gak ketok apa-apa, ketok warung tok. Kenapa sini iki? Kacau mulane ta. Mestine buta karo Arjuna iku butane kalah. Arjuna sing menang. Kok tambah Kok nemeni aku keculuk dhisik. Oh, arek iku. Apa diuntune? Wong untune kaya ngoten niku. Sampai jangil ngene. Wah, wis kon ngeten Pak sepurane mawon. Wong niku kanggo syarat nggih. Nggih. Mungkin bengi mawon kula tak wayangan sing napa sing rame. Nggih, pun betul napa wong niki kangge ujar kula, ngelecakane ujar nggih. Menawari dadi buta bener guru. Wadah kuat ngangkat are ngangkat utang duit 10.000. Ono ngamuk laduk njen nggon. Wis ngene mari Cak. Apa sih? Sarene dadi wayangan saka ngidung ae Pak. Ngidung. Wadah, Bendane. dipares mana Iki iki? malah kleresan Dek sampeyan iki. Lah mula melok kon iku geden lho. Iki kan rakyat kula ngidung. Hitung ah. Nggih. Coba tadi Tapi cara iki jalan ndang tibat rasane. tahu. Dan apa? Ketiban gening papat. Wis ah, njaluk ngono. Pun ngoten mawon Ayo, sampeyan hitung wis. ngoten pun.